sing mari-mari nemu jodoh lewat orari kawitane kontek-kontekan akhire jodoh temenan yo senengi sing mari-mari nemu jodoh yo lewat reoka kontek-kontekan akhirnya jodoh temenan isun sing ira sing nyonote isun jodoh iya Amerika omong guyon ra kawitane akhire padha welase yo isan sing ira sing nyenengkan isan jodoh ya Amerika omong guyon ya kawitane Putra Jaya yo ya padha welase isun sing ira sing nyonote nemu jodoh iya kaya rika omong guyon ra kawitane akhire welase yo senengi sing mari-mari sing mari-mari nemu jodoh lewat reoka kontek-kontekan akhirnya jodoh temenan isun sing ira sing nyonote isun jodoh ya Amerika omong guyon ra kawitane akhire padha welase yo ae sing ira sing nyenengkan isan jodoh ya Amerika omong guyon ya kawitane Mas Putra Jaya kondang sak jagat raya isun sing ira sing nyonote isun jodoh iya Amerika omong guyon ra kawitane yo akhire padha welase Tari Serimpi Sekar Jadilan Putra Jaya tari goyang bokong digoyang
Yuk ditarik maneh lagune alon-alon Putrajaya. Mama Novita kersane nyumping sak dulurana ya muncule tari Sekar Jadilan Putrajaya. Monggo Mama Denis lagune dilakokno maneh alon-alon Mama Denis iki. Yo! Mama Novita, matur sembah nuwun Mama. Nggih. Uga sadherekane pun dulur-dulure matur sembah nuwun Bapak Ibu. Wis lali sliramu. Dek semono yen dolan karo aku. Pancen wis suwe ra tau ketemu. Wis sak mestine lali aku. Mas mumpung saiki ketemu. Coketan tetembangan karo aku. Dadi ombong kangenku kangenmu. Bali eling nalika iku. Sepi rasane waktu biyen ucal dhewe. Ngangut terus eling kancane. Jaman semono yen dolan rame-rame. Kuyup rukun seneng atine. Mas gelang anting ali-ali. Sak dolit kanggo tombo kangen iki. Rasa sak ngimpi orang butuhkan. Rasa kangen wis bisa mari. Sepi rasane waktu biyen ucal dhewe. Ngangut terus eling. Jaman semono yen dolan rame-rame. Kuyup rukun seneng atine. Yo ya. Goyang gokong digoyang Putrajaya yo. Yo.
Ya ya. Yo. Ya. Oh ya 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 yo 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 awas ya la ya la. Waktu ku kecil aku tak tahu yang mungil-mungil, ku sentil-sentil ku kira pensil katanya. Waktu ku tahu aku gak mau yang ya jos. ku kira pistol, gak taunya botol. Tembak tembak dar dar dar, tembak tembak dar dar dar, tembak tembak dar dar dar, tembak tembak dar. Ayah gayang, ayah gayang. Putra Jaya. Waktu ku kecil aku tak tahu yang mungil-mungil, ku sentil-sentil ku kira pensil katanya. Waktu ku tahu aku gak mau yang nongol-nongol, ku kira botol pistol. Tembak tembak dar dar dar, tembak tembak, tembak tembak dar dar dar, tembak tembak dar. Tarik yo Putra Jaya asik. Yang mungil-mungil, ku sentil-sentil ku kira pensil katanya. Unyil-unyil, ku tahu aku tak mau yang nongol-nongol, ku senggol-senggol ku kira botol katanya pistol.
tembak dor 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 tembak tembak dor tembak tembak dor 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 tembak tembak dor iya o ayo nok nyambut gawe alon-alon nok dalam Mbak Novita sing gadai kawasan Sidoarjo PP Rawa Kangkung Lumajang ayo ye ya yo ja ya os yo goyang bokong digoyang dong digoyang lagi bareng Putra Joyo. Ayo Ki akone janji riko sing arep marani janji riko nyenengno ati nison tetep siji ngono maning apa make ingat nang janjine lambe sing ana belungi kok riko dari kembang gawe janji saiki lepat ambi omongi kadung janji kudu ditepati.
kaya arep iki kaya kesiksa Putra Jaya Asai Andi rasa rumah sarika kolak jelek senakari dilarane jasa anu kadung son wae sing kuyon son wae sing kuyon ayo Mas Putra mosok tasing loro ati nang ngarepan mata nyanding wong liya beriye ati kaya-kaya urip iki kaya kesiksa mosok tasing lara ati nang ngarepan mata nyanding wong liya Eno persiapan berono berarti persiapan nih kaya kesiksa urip iki kaya kesiksa Eno persiapan bantengan berat Putra Jaya nggih ya le Sampun, eno.